sing bener loyalitas. Loyalitas ke sayang sama siapa saja. Betul. Sama tetangga, sama orang tua, sama semuanya. Iya. Terus. Ya geleman berarti. Ya bocah geleman. Bocah geleman, cilik-cilik geleman. Sayang ke orang kudu geleman lah. Senangannya dah melecehkan dirinya. Aduh. Ngandel kecolok mudane. Anak dalam kecolok. M. Oh kayak lengu banget loh. Duh, panas-panas kok lengup. Lah gimana yang pada baik? Aso black. Goblok kamu netes tau dikeremi ini ya. Lah dilalah banget ya. Kayak mau ciblak apa anak eme? Nyong ya ora. Ya ora sih. Lah mau kekan anu. Ya nyong ora nganggo. Nyong ora nganggo M. Wong anu ditambahi M iki nang apa? Oh berarti wis ora M ora berarti wis ora nganggo M. Ora berarti. Orang positif aku. Berarti wis. Positif ya. Opo? Positif. Dalangan melu sih. Melu andil. Sih. Gejer piping ge. Jer piping dengkule. Apa nyong terwelu? Jer piping. Brengose Rika sing jer piping. Rika aja pernah-pernah. Menang. Rika aja pernah-pernah Rika. Ya. Aduh. Ngapa-ngapaan aduh robot baik ambune yakin cicie buci blek yakin abu banget cicie buci blek yakin nyok di bayi po sepet ambu are ambune sepet kecut dalange baik dalang ih emang Amma. Dong. Uwis. Siapa? Tegese mikir kayak kendangane kok. Ya wis wong nyong kok. Dong. Pokoke benene gin maju bae. Lah yo anggar anak. Dong. Anggar krungu mau. Dong. Ngene guk nyong seneng. Iya. Ketone cara nyongkone ya blek ketone nyaple nyelek itu. Iya, nyelek amin. Iya, nyelek amin. Nyelek amin nyelek itu. Iya. Nyelekamin jelegabet. Jelegabet. Jelebut ini kayak sindene jelebut. Iya. Sindene jelebut. Iya, tembung jelebut. Jelebut ya jelebut banget ya. Oh, jelebut apa? Ya mbuh. Takoni dhewe. Iya, tegese jelebut kuwi anu bahasa penajagan asline. Iya, jelebut kuwi tegese bahasane apa? Apa anak artinya yang jelebut? Iya mbojo. Bojo. Nah iya, ngerti mau lukai sembojo. Kan katanya kegenan. Oke ini yang jelebut. Oke wis duit anus jelebut. Nah kayak gue. Olok salam. Oke. Assalamualaikum. Orang diperintah. Nyong perintah turiman. Butuh perintah bocah cilik. Nyong orang percaya perintah bocah cilik. Bungi nyong perintah bocah cilik orang gutun. Uwe. Black. Sabar. Ora apa-apa, lik turiman ora apa-apa. Nun, duwite sinang nyong iki. Ngana minggat ngana. Los ngana. Mulane sikat ora diwewehna. Kenanu anu go gonjiret. Gonjiret ya. Iya. Tapi wong nyong karo Mas Guntur ki anu ora etungan. Ora tau etung. Ya yo ora tang etung lah. Ngapa tang etung sing penting kae pentas nyong mangkat iki. Iya iya. Ai kuwe ya. Iya ora ketang ora kudu nang panggung ya. Nanti sajen ya anu gelem. Oh, kaya kuwe. Ning anggar kae ngejob. Yo anu gelem. Oh ya mangkat teh. Lek turiman, kuwi apa bae gelem sajen seneng banget anu tuyul. Oh, kae gue. Oh, pancen. Apa? Iya. Lengop. Ora. Ngene ngarani lengop. Ya ora. Ngene ngarani lengop. Ora, Mas. Ora. Ngene ngarani lengop.
Ngapain? Orang darani lengo. Uluk salam lek turiman. Ya ngono Rika Kang wong sing diperintahnya orang diperintah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyong diperintah tapi nyong ngomong ora apa-apa. Ora apa-apa. Hukumnya menjawab salam adalah wajib. Nggih. Kiai Dalang Mas Tarwan. Apa? Mas Inten? Ya dalang ya kiai. Oh, nggih. Mas Dalang Tarwan. Oh, Mas Dalang Tarwan. Rawuh minggah bangku. Nggih, sugeng dalu, nggih. Angger kon selamatan. Nggih. Tulung. Jos banget. Jos banget nggih. Luar biasa nggih. Luar biasa. Monggo. Wingi lagi bulan bulut nganti rapet panggungannya. Oh, selamatan nganti esek. Nganti suara aku esek. Syukur nggih. Nggih. Niki ugi Mbah Marti nggih ngaturaken sugeng dalu. Nggih, Mbah Marti niki kali Mami Via. Kali Mami menika. Mama Via. Nggih kali Mama Via, nggih rawuh sugeng dinarak monggo. Nggih. Nyong kon ngomong apa ora? Hah? Mbok ayu ciblek Kang Turiman. Wis sulit. Nggih. Tujul pancen ngomong-ngomong lho. Lah wong nyong adore dikon ngomong nyong ya kepengin ngomong. Ya ganti-ganten siki ulih. Ulih siki ulih. Mbok ayu ciblek lek Turiman. Nggih, mapan nang daleme sapa? Bapak Suparjo. Ya. Nah, hajatane apa? Sing tembe jedotaken putrane. Kon jedot nablak ora kasar temen bosone. Supiyarti, ali Mas Sigit. Mas Sigit Haryanto. Haryanto. Iya, Haryanto. Didongakno. Nggih, mugi-mugi pengantin berdua menjadi keluarga yang sakinah. Mawaddah warahmah. Amin. Mulane jenengane angger wong barang gawe ke mesti ana pacitan warna-warna. Ya. Kuwi mengko tegas ya Blek. Terutama mesti angger barang gawe gawe roti. Kuwi apa kuwi? Kuwi angger nggo tegese wong pengantenan. Roti ya, kuwi kudu apa ya? Maring maratua ke sing kemati. Oh, kaya kuwi. Iya, Mbak. Roti moro tuwo sing kemati. Maring moro tuwo sing kemati, Mbak Supiyarti maring mertuane ya sing kemati. Mas Sigit ya semana gua sing kemati. Sing kemati aring karwo, aring bojo. Iya, kemati lah wong kena karo bojo sih. Iya. Ya gue jenengane roti. Ana maning badanen, kacok ana sing gawe jenang. Jenang, gue mesti. Mesti ya dikudoken apalah kowe. Wajib nang barang gawe. Jenang niku wajib nggih. Kowe ya mangku filosofi uga kowe. Ana artine jenang. Kowe mangku filosofi filosofi. Jenang tegese bleh. Jenang kowe tegese ngajeni karo sing lanang. Oh, iki bocah. Dadi ngajeni karo anune sing lanang iki. Nggih, maksude ngajeni karo wong lanang lah. Karo wong lanang maksude. Nah, Mbak Supiyarti ngajeni karo Mas Sigit. Wong kowe kena sing kakung ya diajeni. Diajeni perlu dihargai. Ya, terus ana maning. Ana maning apa? Bolu. Bolu. Bolu kowe. Tegese bolu blek. Bolu kowe melebu maring bolongan. Wis. Ucap cilik kok nggur ngomong. Bolu ke bolongan telu. Bolongan telu apa? Koyota. Koyota. Bolongan telu kuwe ana sing kena dileboni. Ana sing ora. Ana sing ora. Ya kuwe. Koyota sing kena dileboni. Sing kena dileboni bolongan sepisan. Oh, bolongan apa? Bolongan sekolahan. Oh. Lawang sekolahan mesti kudu bocah pinter men. Sekolah men pinter. Ya. Bolongan sekolahan. Bolongan sekolahan parwe tempat pendidikan. Ya, pendidikan mesti kuwi. Ya tau-tau ciblek kaya mandan. Oh, ki dhuwur jerok. Jerok ki jerok. Jerok iya nganti 90 meter. Iya. Gak gawe sumur. Mulane wong rumah tangga uga blek. Kunek cara ngaku turunan kayak kudu seneng saling asah asih asuh. Iya iya tuh kasih kayak Miki bolu kayak bolu. Ngelebuni bolongan telu. Iya iya. Kayak bolongan siji kayak maring sekolahan pendidikan. Iya. Bocah mesti kudu di sekolahan main pinter. Main pinter. Bolongan loro. Bolongan loro. Sing ibaratnya nun sewune Islam ya maring masjid. Maring masjid. Bolongan kayak lawang masjid. Oh kayak gue tempat ibadah. Tempat ibadah apa bae main. Iya. Menurut apa sih nanti kepercayaannya? Iya, kayak bolongan bener, tempat iya. Ibadah. Iya.
bolongan sing ketelu. Bolongan apa kowe, Blek? Umah. Oh, bolongan umah. Iya, bolongan umah. Maring arep wis misah, maring wong tua kowe kudu gemati. Kudu sering silaturahmi maring wong tua. Oh, iya. Kowe padha bae karo tembung saling asah, asih, asuh, iya. Men rumah tanggane ayem tentrem, menunjukkan keluarga bahagia. Iya. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmah. Ya iya ge mulane arep wis tekan adonan ngendi bae sing penting bolongan omahe wong tua kudu ya. dileboni. Silaturahmi aja ilang. Sungkem kae kuwi. Ge bolongan telu sing iya. Kena dileboni. Caranya ta bolongan sing penting bolong leboni bae. Anak sing ora kena dileboni. Kaya ta. Bolongan telu sing ora kena dileboni anak. Siji bolongan maksiat. Oh, kaya seru banget ya. Kaya ta. Ya kaya ya padane dalange padan. Iya kuwi bolongan Mas. Padan. Mas Tiat siapa? Kayak dalange surke nggo padan iki lah. Iya. Bubar Bayu. Ya ora ke nggo padan ke maring anu iki padane ke pokoke maksiat. Bolongan keloro. Iya. Maring rumah sakit. Rumah sakit. Aja nganti mlebu rumah sakit mulane jaga kesehatan perlu dijaga. Iya, sehat kuwi larang ya. Sehat kuwi larang aja iya, nganti mlebu maring bolongan rumah sakit, maring rumah sakit kuwi aja iya. Nganti. Manggu wae iki sing penting pinter iya. Jaga kesehatan. Iya. Bolongan ketelu. Terus nomor telu. Bolongan ketelu, miki kepindo ya. Ketelu kelalenyong ya. Bolongan ketelu maring nun sewune. Mulane aja nganti ya ke nun sewune aja nganti nang penjara. Oh, kuwi bolongan sing ora perlu dileboni. Mulane aja nganu maring negara. Oh, iya. Jangan bertindak kriminal iku. Nah, tindak kriminal ya apa bae lah. Apa bae. Tapi yang percaya kabeh sing iki ora bertindak kriminal ya. Ya tindak kriminal iku. Kriminal. Lah ya kuwi jenengane panganan-panganan gua nama wa'ar. Iya. Jebulannya kok sekolahnya penganang-anang ya Blek ya. Kacang. Kacang. Kacang apa? Ya dipangan. Sih. Asem. Nyongguli arep meguru ngurukokena jan gantir kok malah. Ya jane yakin nyong jane kacang. Kacang. Terus anaknya gerdusan. Terus panganan apa mani mau getuk. Jane anak. Tapi ya jasi ke ngisip maning omen kok nanggap maning. Oh kayak gue. Luar biasa Bang Jan Cepin. Biasa di luar. Dirit-dirit. Alhamdulillah niki sing meriksani kata. Luar biasa mangiki. Ya Bapak Suparjo diparingi kesehatan. Amin. Panjang umur murah rezeki. Diparingi berkah. Berkah ya mulane. Sehat. Amin. Ngesuk sawahe panen. Oh panen. Ngesuk iya. Kapan? Ya ngesuk kang sana banyu. Oh nggih pundi sih Pak Suparjo? Sawahe iya. Panen, Pak. Ya kae penyajine nang. Oh nangka. Pak sawahe panen. Kula tek derep lah nggih. Alah. Derep wong mengene tok bae kayane disangoni patang kandine. Wong karo kandine ben gedhe kandine nggonen kon. Ora ngerti nyung ya teyeng bangsane bawon ngas. Bawon ngasem bisa lho ujar-ujare. Apa iya? Nyung teyenge nang panggung tok nyung apa-apa teyeng. Bawon bisa? Bawon bisa. Aja kaget. Oh, dalang-dalang cimin ya. Tegese mbawon bisa. Iya. Nyonggah bisa. Loh, ujar-ujare kaya Kang Turiman ki. Oh, ndak. Ki ora mung dagel tok ora mung MC tok. Nah. Nang omah ya. Bawani bumbung. Wis. Mana kedempel-kedempel. Mulane bumbunge sok kan dobel. Dadi ngarep ya ana mburian. Kesing buri kan anu bumbung bok nang dhuwur kepengin nginum. Iya. Angger bumbung arep kena anu. Lek turiman ki dadi apa-apa pantes. Apa? Dadi dalang genawa. Dasare dalang. Benar dalang. Dadi pelawak. Dasare ya pinter pelawak. Lah, kon nembang ya pinter. Pinter. Oke, kalungan usus sarwa-sarwine kewes. Luwi pas maning copet bebas. Niki apa iya rikat? Ih, aja ngenyek. Niki tuan tanah lho. Tuan tanah Kang Turiman. Sing ngerti kiye. Asli ular tanah. Tuan tanah. Tuan tanah. Dadi tanahe pirang-pirang ya. Wingi tuku nang gene kula dituku tanahe jejere kula. 5 kilan
punjul 3 kilo ambane. Puro. Dawane 5 kilan abote 3 kilo. Kok aja ngisin-isin neblek lah. Lah iya tuan tanah. Katuli anu nyong butuh arep go ngimbui kae tanggane pengen gawe batan jajal bubuk telah kae kuwe. Ndene tuan tanah temenan kok. Ya ora apa-apa padane dadi tuan tanah ora masalah. Ya iya. Ya iya. Yuk. Kang Turiman, Mbok Ayu Ciblek, mengko karo atur pakormatan karo para-para sutresna budaya. Nggih, mumpung wengi iki ana bintang tamune Mbak Ari Nyam Sidang. Di sepot kaya ngapa? Mangga, kon jumeneng. Yo. Jan pokoke ya. Karo karo anu nyong karo manjen karo kedik kabe ya. Ya ora lah kirang-kirang. Ya lugute pada tiba sih kedik kaya piye. Dilalah ki wengi ki kok dilalah ora ana angin gede. Nek ana angin gede jan anu temenan dadel. Ora angin gede piye miki nyong karo pada kedik ana ibune ana sing kedik ngenen mringen. Ora kok kok ngepan-panas sing nang kana. Ya aku melas sing bapak-bapak. Nang apa sih? Nang apa sih, Mak? Mbok pas ngedhiki ngarep jlidure dobel-dobel. Wilujeng dalu Mas Togok Mas Sarawita. Mas Togok. Wilujeng dalu Mbak Ari Nyam Sidar. Wilujeng dalu. Sam Sidar. Sam Sidar Nyam Sidar. Kena serangane ngeli-ngeli jenang. Ari Sam Sidar Ari Nyam Sidar. Angger nyong ciblak ceblak. Sugeng dalu Lektur. Nggih wilujeng dalu Mbak Ari. Sugeng dalu Bu Cimblek. Nggih. Yeah. Apa ora yeah. Ayu lengup? Hah? Ayo dalang melu belengo. Iya, kayak kena dulure dalang asline iya. Ciblek. Ciblek. Ada artinya? Ada dong. Apa artinya? Cimin karo tembelak. Cimin. Anggernya karo jangan ki 2 C. Cimin ciblek. Mulane anger gawe konten kan cek 2 C cimin ciblek. Kowe nek jeneng ciblek anu ana artine kowe 2 C cek 2 T. 2 siapa yang ngomong 2 T? Artinya apa, Bu? Ada artinya. Cantik. Wes cantik. Cantik delengkong sedotan, Bu. Takon Pak Suparjo, kebok nyawang nyong terus kayak. Wah. Bocah konggane ayu temen. Gaar lu, Jan. Gaar. Lho, gari takon nggih Pak Suparjo, ngesuk malah anggere panen nyong arep digawa. Kep digawangen, digawa. Nggo cecere anu gulungan damen. Asem. Indah dipandang mata. Pret. Katarak, Dean. Sing delok. Ora percaya takon kae. Anu Pak Suparjo maning. Ora Mas Jayeng. Kae anggere ndeleng nang nyong nganti kepengin. Ora gumun. Kepengin apa Mas Jayeng? Jejek. Kepengin jejek cere. B. Bermanfaat. Waduh, nyata temenan ge. Oh, ada aja. Manfaat temenan ge. Bermanfaat. Anu Kang Turiman bari nggih bermanfaat banget. Manfaat. Iya, apa maning anggere mung kaya katok-katok. Melaju-melaju, kok nang golek duit. Bermanfaat kowe. Jani tuyul. Allah banget lho, baline tuh ngendi? Hah? Baline. Nang apa, Bu? Awas. Nang apa sih? Ditakona baline, dalane ditakona. Apa, Blek? Takon apa, Blek? Nek Blek, mari nyong Blek, takon apa? Coba, mulanya aja bolongan telu sing diambah, sing orangnya diambah. Sing bener loyalitas. Loyalitas ke
sayang sama siapa saja. Betul. Sama tetangga, sama orang tua, sama semuanya. Iya. Terus? Ya geleman berarti. Ya bocah geleman. Bocah geleman, cilik-cilik geleman. Sayang ke orang kudu geleman lah. Senangannya dah melecehkan dirinya. Aduh. Nganjel kecolok mudane. Anak dalang kecolok. Terus, Bu. M. Oh, kayak lengu banget loh. Duh, waras-waras kok lengut. Lah gimana yang pada baik? Aso black. Goblok kamu netes tau dikeremi wini eh. Lala dilalah banget dia. Kayak wong ciblak apa anak eme? Nyong ya ora, ya ora sih. Lah wong kek kan anu. Nyong ora nganggo M. Wong anu ditambahi M iki nang apa? Oh, berarti wis ora M ora berarti wis ora nganggo M. Ora berarti. Orang positif aku. Berarti wis. Positif ya. Opo? Positif. Dalange melu sih. Melu Andil. Sih. Elga. Dengkule melotot. Ya ora apa-apa lah. Terus yom terakhir. Ya mbongger kilap. Kak. Kapan? Bapak Suparjo nanggap mani. Kalau wis kapok. Kapok Jeremy kapok wong nanggap pelawak jebule metune bocah cilik ya kapok. Loh ya iya. Lah nang apa emangnya? Wis wong kene nanggap pelawak malah metune bocah cilik. Ampun kados niku Mas Togok, Bu Ciplek wis dandan ayu-ayut. Tindak mriki kali sinten, Bu? Lah nggih jelas kali bojo. Jenengan yo duwe bojo? Lah ki yang nyek paning kiye. Ngenyek kowe jenengane. Ora usah kaget. Jenengan duwe bojo? Ya jenengan pasti duwe bojo kaya tok padanen. Iya pati bojo. Wis saya tak takon. Sabar. Aso. Sabar. Aso. Ya menang. Rika duwe bojo. Ya duwe. Bojone ya wong. Duwe aso. Jengkel. Wong ditakoni kok jengkel. Anak pelanung kok anak asu. Anak asu. Modet dene wong ditakoni duwe bojo malah jengkel gari ditakoni maning bojone wong. Takon aja kaya kuwe ya. Lah kepriwe? Lah wong cocok takon Bu Ciblek iki duwe bojo. Bu Ciblek? Ya duwe, mbeke kan ngomong gari. Iya. Ya wong. Lah ya jelas wong mbok menungsa. Iya. Ya jelas bojone mbok wong. Kono ora gemetekan ngendi sisan tekan. Kowe silapi jeran ki gawe abang karo talingane Mbak Ciblek ge. Oh. Gejer piping ge. Jer piping dengkule. Apa nyong terwelu? Jer piping. Brengose Rika sing jer piping. Rika jawab pernah. Menang. Rika jawab pernah Rika. Ya, aduh. Ngapa-ngapaan aduh. Robot bae. Ambune yakin. Cicie Bu Ciblek yakin. Abu banget. Cicie Bu Ciblek yakin. Nyong pati bae. Sepet. Apa lah? Ari. Ambune sepet kecut. Dalange bae dalang. Ih, emma. Ge. Ora mangan apa kue kok? Kiye mi kan tak sogi parsun. Parfum? Hah? Parsun mangkat ora. Mambu apa sih dalang? Wong mambu bakso kok. Genates mangan bakso. Dalang rika ngantuk mambu apa? Lah ora pengalaman. Digenahna ya. Mambu bakmi. Genah terus diwehi bakmi pingin nang transit kok. Terus mangan bakmi. Iya. Dalang maning. Ah, mambu batang celurut. Nah terus mangan. Lah. Ngapa-ngapane masa. Terus mangan batang umurane mambu batang celurut ya. Gurika bae. Masa. Ya ora mau batang celurut. Lek tur, kantor akan wejeng dalu kagem sedaya penggemar. Onten Mama Via. Mama Via yang cantik. Terus Mas Adi saking Adipala, Mas Rosid, Bos Yanto. Oh, Mas Rosid gitu. Pak Arno. Nggih, Pak Arno. Terus onten Pak Yono. Niki juragane wedhus nih. Pak Yono saking Karanganyar. Oh, nggih rawu Pak Yono. Komunitas ugi sami nyengguyung Mbak Ari. Mas, komunitas napa mawon? Komunitas Balcim. Balcim Balcim. Ana Ramat Suweni. Niki saking Kopedes. Ana Babe Rasi, Mas Reza. Nggih, Babe Rasi, Mas Reza. Pelatah kali Jumpang. Kemaraja. Nggih, ugi wonten Mbah Lekso saking Sumagedhe. Dan kawan-kawan Mas Montro juga hadir. Pokoknya komplit. Nggih. Menika saking live
streaming saking Karimun Jawa. Salam katur Mas Jayeng ugi para seniman budaya sing sakmirsani. Ugi niki Mama Via saking Selatan Negara streaming nggih. Ugi niki saking warung Komedes ugi mugi-mugi laris manis. Amin. Ikut teng sebelah kulon. Kuat dari Adiraja yang saat ini ada di Eropa, harus Belanda, Holland. Luar biasa. Lagi mengikuti live streaming Raka FM, mau minta lagu Mas boleh enggak? Oh, boleh. Boleh. Mbak Mariam dari Korea nggih raw anu. Nggih. Mbak siapa Black? Mariam kan Korea. Oh, kang Korea. Hadir. Bisa. Kroya. Niki? Kroya apa Korea? Iya, Kroya. Niki Mas Dalang Tarwan nggih mangke Korea Kidul Butuh. Lagune pantun janda. Lagune pantun janda. Niki. Gaul temen Pak Dalang Tarwan. Iya, nggih kok. Wong Mas Dalang Tarwan nggih apa-apa bisa. Udah ke kok malah kon duit malah mesra. Servis elektronik. Mas Dalang. Niki teng mriki enten Pengendang lho. Pengendang sinten? Pengendangnya ta bocah cilik ke SMP kelas 1. Lokal Gelembang Pasir. Nggih, tapi pinter putrane Bos Ebek Pebawor. Oh, putrane Bos Pebawor. Kon munggah deleng kaya ngapa kon munggah. Asmane kenal. Asmane sinten? Pundi niki penyanyine? Mas Ilham mriki. Mas Ilham. Oh, niki Pengendang. Pengendang. Pinter nggih. Angger turiman ya Pengendang Ulung. Ih, nyok-nyok Pengendang Ulung. Maksudnya Ulung. Ulung bisa. Nggih. Nggih, Mas Sinten Ilham nggih. Mas Ilham kelas pinten? Kelalen. Oh, kelas dhewek bakal kelalen wis kowe kelas. Kali SMP. Oh, ya. Oh, kali SMP. Oh, kelas loro SMP. Brayanku. Anu, nggih pangapurane Lik Turiman, Mbak Ari, Mbak ya kabeh bae lah para penonton. Ya ora sih lagi ucup pamer ora ya muridku. Muridku. Oh, murid jenengan? Oh, niki murid e panjenengan. Murid maksudnya nggih teng karep. Belajar kendang nang. Oh, jenengan. Jera berarti pinter ngendang. Pinter. Oh, pinter nabok lho, Black. Apa-apa sabet. Tobat sing urung bisa. Tobat. Mangke pesenan saking Ibu Kuswati sing kagungan hajat, Bu. Nggih. Mangke wonten lagu pesenan lagune Tole-tole. Oh, kon Ibu Kuswati. Iya, dadi Lik Turiman dadi anake, dadi nyong kon Tole-tole. Ya masuk kowe kon Tole-tole. Iya. Lah ya sapa wong jalukane kaya ku. Sing anu nembang kon. Mereka dadi anakku. Iya. Nyong kon Tole-tole. Lah nyong ora kon. Ya. Apa kirane kowe kepengin sih? Mbak Ari. Salam. Lah niki ugi Pak Yanto mangke ngersakaken lagune Kecewa. Dinyekar Mbak Puji. Nggih. Terus Mas Rosid mangke nyuwune lagune Nemu. Oh, Nemu. Dinyekar Mbak Puji. Nah, Mbak Puji kabeh kelihane bali bae. Pokoke. Ja, siki diminangkani ing kengaguhan hajat Mbak Ari. Tole-tole. Nyong kon. Lah nyong dadi apa nyong? Nah. Yuyu. Mereka ya cocoknya dari Yuyu nih, cilik. Yuyu? Sing. Anu cilik ya Yiyi ya? Ya. Oke, Yuyu sing. Anu gendong gua. Ya gapan Yuyu nih. Kaki brewok monitor dari Karimun Jawa. Dadi nyong sing kon. Cibleknya kon dadi Yiyi. Yiyi. Yiyi King King. Nyong Yiyi King King. Ya, Yuyu kakang teh harus gede ya. Yiyi King. Ya abis kono nembang tole-tole. Iya. Ya. Kon. Kon, aja nganggo kon ya lah. Iya maksudnya kue. Ya, tole-tole. Lagu tole-tole kayak gue. Lagu tole-tole kon. Nah kon. Dibalik. Kok keseng. Ya. Ayo mas lagu tole-tole kon. Oh mas Ilham makin campur sariannya mawon. Campur sariannya. Oh, yeah. Bar niki nggak ada Ilham. Tapi ya. Tapi mas Ilham buat bisa minyak meriku mawon. Oke. Mangke nggih Mas Ilham, mangke beres lah pokoknya. Anu, tole-tolene Mas Mijan. Ora usah mikiri wayang bubare jam piro ora usah dipikir. Bener. Oh, Pak Supardjo. Ora usah tak ngitung nang kene ora usah tak ngitung. Oh nggih. Ora masalah. Pak Supardjo. Pokoke kaya iki bae, ngenteni solare rampung. Rampung. Solare entuk bubar. Bubar. Lah pake kayak kita solare dikurangin deh. Yo kan patokane nang solar. Mangga. Buka celuk mangga Mbak Ari. Tole tole. Iya. Ande ande. Ande lumut. Ande lumut. Tumurun nangger sedelah bae.
Kinarya panglipur. Tampani Pak Dek, matur nuwun. Tampani artapani, tampani tampani. Tampani. Kenggo nini cimblek jere titipane. Oh nggih matur nuwun Pak. Ya ampun panjenengan mugi-mugi sehat iki. Panjang umur, murah rezeki. Lah sinap matur nggih barokah nggih. Sing nabuhi sih kepriwe? Kenggo kake turiman. Nggih mriki. Ora. Oh anu CS. Srihuning. Rika CS jare ora butuh duit. CS ora, lah wong nyongane duit tau tau tak pikirna ora iku. Nggih. Ora apa-apa. Ora nanggap nangis. Kaya barongan Pak Bawon. Apa nyong medeni Black? Kaya barongan. Ari meneng, Kuriman meneng, si Black meneng nyontok nangis. Lho dene kuli nangis karo esek. Kaya siapa sih? Oh sih. Apa barengi? Ora nangis kok dan. Asik kemutan. Astagfirullahaladzim. Kemutan banget. Pondotane Srihun yang pripun Mas Togok? Siap, mangkat. Langsung kendangi Dek Ilham, ayo. Ayo Mbak Ilham, Mas Ilham. Campur sari nih. Langsung mawon ya Pak. Langsung jaibongan. Keripik gedang, keripik tala. Bapak sih keripik gedang, watone merata. Oke, sawernane keripik. Iya, mas, sawernane keripik po, guys. Oh. Apa? Sapa jal CS Rika, Pak sapa asmane? Nyong kelalen asmane. Bulane nyong ora disangoni wong asmane kelalen. Lain ya. Pakar Sidi.
Nggih, Pakar Sidi. Main. Oh, Pakar Sidi. Main. Pak Narsit. Iya. Oh, Pak Narsit. Kae kelalen jare dijaluk maning rika lho. Oh. Anu kelalen dijaluk kok dibalekan jare. Ngene ta wae kene ngene. Pakar Sidi. Main yo. Pakar Sidi. Pakar Sidi tok. Koe koe ya kelalen. Ora nyong ngerti wis nyong wis takon. Lagune Srehone mangkode Ilham. Mas Ilham nggih. Langsung mawon. Langsung jaipong. Langsung ref. Ora ya. Yo. Asik. Pengendang cilik. Atarik. Mas Ilham. Mas Ilham asolole. Nemu dompet telone Kirno barang Raden Wiratmaya kangus prasaja ananda yo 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 Oh,
Lik Turiman. Jebule nggih. Keplakane kok calo. Keplakane nek keplakane iki. Iki jan bakat ya ya Blek ya. Ora mung bakat ki calon pengendang handal. Pinter nggih handal. Iya. Pokoke ditekuni nggih Mas Ilham. Iya. Sering latihan push up. Aja pacaran disit, aja pacaran. Oh men kene kuat. Aja pacaran karo sinden ya. Iya ya. Aja temenan. Lah ya ora. Ora aja. Terus sampun Bu Ciblek. Sampun Watogok, Liktur. Matur nuwun. Walah alah. Ya ampun kaya jan anu kinjeng dom nggih. Aja mengko rek wis Mbak Via mengko nang gara-gara ya kena. Oh nggih. Nggih, moga. Nah, yo Bali ya ora apa-apa sampe diminangkane iku. Jange jan wektune kayong. Kayong melempet Kang Togop. Loh, semen tenang, Bos. Santai, Bos. Kecendak apa ora? Kecendak tenang, Bos. Kompong-kompong, kelab gunung cerita beres. Engko Mas Dalang nang gara-gara. Ora masalah, perek ora usah balik. Perek-perek iki kok. Santai, Bos. Mengiki bareng karo adikku lanang ya Kang Togok. Yo. Dalang ogi titi sabda carita aja. Dalange putih ganteng. Oh yo muridku kono ora kotok. Lagu berikutnya. Hus. Ngopone lu mangkat maning. Musik.